Iya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni Gareng karo Bagong gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi Gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wong nuwun. Ya apik-apik wae, Reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Madyaning padukuhan Karang Tumaritis. Sinten ingkang lenggahi madyaning padukuhan Karang Tumaritis menika ta warnane? Atmajaning Kelurahan Semar ing angka kalih. Nama Kelurahan Petruk Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggong Jiwat. Risaja Kelurahan Petruk nedheng lelenggahan. Wonten ing bali ngajeng wonten ing bali wismaning Kelurahan Petruk Kantong Bolong. Lenggah nalika semanten sampun sumadya teh kenthel dasare gendhis batu miwah ses klobot ingkang sampun binesut sarwa patut parandening mangke Kelurahan Petruk datan kepareng ngubah datan musik pungon-pungon kadiwonten ingkang dipun penggalih tanggaping gadhe ingkang garwa nenggih Sang Dewi Werantawati milah ingkang putra Bambang Lengkung Kesuma sikala mrepeki ungganing Kelurahan Petruk Kantong Bolong ing ciptarsa nyuwun priksa bayana parigawe apa parandene dangu ingkang garwa ngadhep lenggahing Kelurahan Petruk parandene datan nampi pangandikaning Kelurahan Petruk Kantong Bolong dada gurawalan inggalih Sang Dewi Werantawati sigra ngrukmeng daya ngumrine sabdaning Kelurahan Petruk Kantong Bolong kumangulu jling pangandika Sang Dewi Werantawati ingkang dereng kababaring lisan kembang popong ratebang rayungan loma lengkung tumalong rumambat
wit yen wis semu kang mawur raras nuwun amit pasang kaliman tabi kilurah nuwun sewu lho Pakne sampun irinten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula menika bojo jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng ana tetembungan yen ngabot padha dipikul yen enteng padha dicangking ning kok mboten sak gedagan menika to Pakne sampeyan kok kaya wong bingung pendak-pendak ming kepengin sak pejagong rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan ki jane kena ngopo Pakne nuwun sewu Bapa menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan menika lepat kula mapan wonten ing pundi menawi kula nandhang dedosan dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kalian tiyang sepuh kula kalian sudarma kula Bapa Pakne mbok ampun ngoten kula aturi paring pangandikan aja terus meneng wae ngonten niku kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke monggo wis dibesutke klobot li ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol jarene senengane jangan lombok ya wis tak olahke nganggo krupuk urang ya wis tak tukokke lawuhe tempe garit ya wis tak sediani kok mesu kendel wae wong aku ya wis goleki nang ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndokasin panjenengan menika karmane ndokasin anggere ora ana ndokasin terus ora gelem dahar Pakne ampun kaya ngoten to kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula lunga lu saka Karang Tumaritis kula aturi ngendika Pakne Duh kaget aku nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep bekti kula nggih Pakne heeh Prantawati bekti kula Bapa heeh tak tampa ya Nggung inggih Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat ora kowe iki anak-anakku sing siji anakku sing tak tresnani anakku sing banget nabet ana ing atiku mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arep bocah nom ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae kowe ngabekti karo wong tuwa kowe iso nyuli gaweane wong tuwa kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal ya kaya ngono kuwi nggih merga bapakmu ki wong tani nek anake sregep ning sawah anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa inggih Bapa ngestaken dawuh ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to ning bapak ki panene ora tau apik inggih benjang kemawon boten sah dipun penggalih menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa Bapak. Ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikunjungklik-jungklik ngono kae anane
montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagaanim kae mergo ora ngrasake nukokke iso nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa ning nek kowe sesuk duwe anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak inggih Rantawati kula wonten dawuh wah jan aku ki saben dina kaya ora percaya ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu mantuning Sinuwundarawati kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho ning kok mintrima karo Petruk ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur ora gagas perkara rupa merga kuwi uruping jiwa ingkang suci kasinggihan mekaten namung selaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken pakne menika menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga nglancari karo kowe ora usah digagas Gatot to inggih ora usah kok gagas ya panjen niate ora apik cah kae iki ngene ya Rantawati kowe tak jarwani apa to sababe kok aku meneng wae atiku ki giduh atiku ki bingung mergi menapa ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebabe atiku bingung mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece mboten ki lho ora mboten Pakne kados menapa aku ki ngimpi kok impenku kegawa tekan saiki impenipun menapa ngomah kene kaya duwe gawe gedhe ngomah kene kaya duwe gawe gedhe tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparu do teka do rewang do masak wis kaya ngono kae aku ki bingung lho lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro aku kaget lho sapa sing arep dadekke manten Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono inggih jemah kliwon bajute aku ngimpi lah kok dumadakan jroning ngimpenku ki sing didandani manten ki Petruk bojomu mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana lah iki tegese ora kok cepak patine ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk saiki jujur wae pancen aku curiga karo kowe aku cubriya karo kowe cubriyanipun menapa sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati kabedhah dada kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan yakin saestu sumpah inggih sumpah Ki Lurah ora ana wong liya tenan mboten wonten sing jeneng Rantawati iki kowe sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku kula sampun wangsulan lahir batos kula mboten badhe tumindak aneh-aneh lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus lek arep golek iku carane piye kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi piye kok kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama kula menika lare sak menika tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan ora perkara kebangetan gagas perkara impen ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dipetung Puspa Tajem Kadara Dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten mongko impenku kuwi tibane tiba Puspa Tajem utawa Kadara Dasih la iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye kula nderekke mawon kersanipun kados pundi Rantawati piye menawi panjenengan gega dhateng ngatur kula karemu
menawi panjenengan kepareng gega dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tiyang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparodo teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kalian sampeyan ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Petruk kang malega-lega antong bolong isine kosong yambu nawasungge apik idemu apik nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar ning amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangisa men tangga teparo do teko. Ya tangga teparo sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing argahe patine Petruk. Nah ingatan kula namung derek ning kowe ora etok-etoke lembu etok-etok aja nganti ketara lho Urantrati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme iki mengetok-etok oh inggih ngestakaken dawuh wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng wis sawedi aku tak ngelikan nang kene jupukon lak anu jarike kok inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Nopo bapak Lengkung bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak bareng tak mek-mek awake kok anyep kabeh bapakmu mati Lengkung. Aduh piye ibu bapak kenging menapa mboten ngertosaken paranipun nedengipun lenggan terus kados mekaten kawontenanipun matobat bapakne kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pakne. Kajarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni moyo Wisnu Pradenta wisanggeni moyo Wisnu Pradenta Pakne sampeyan kena ngopo bapak sampeyan kenging napa kula tasih betahaken Bapak supados angampi gesangipun Lengkung bapak sampun seda. Pakne, mbok aja kaya ngono to aku ra iso urip ijen, Pakne. Lengkung kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat. Raden kawontenanipun semah kula kados mekaten.
Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Maturi Mas paosaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Ki Lurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kaliyan kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sakmangke sampun boten saged glawat badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih, weh lah dalah kaya ngono. Ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Wrantawati. Inggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning Dat kang murweng Dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anut marang kuasane lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tenguk-tenguk mongko ngombe wedang keselak tumuli tekaning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selaing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ingkang adigang adigung adiguna. Nyuda sumangah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhog ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus kowe wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe ki tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika pinengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha. Ge anak siji mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Kok sik to, aja sok sembrono kowe iki sak dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No, nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh.
gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimpek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk, ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning pati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Nggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Nggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki sena mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kosik to, tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Langkung piye? Kula nderekke mawon. Nang ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Menawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane banyak, boleh-boleh saja ki basa ngendi. Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendinganipun Raden Wisanggeni. Nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi randha menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono? Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis rasa to gagas. Saiki ngene, lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa e. Le mati ki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya ming pimpen kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Prantawati kono nyetrika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Serah. Kowe ngapa Tru? Ngapa lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe iki tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngapa? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni.
Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go praktikale Werantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah ndara wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk nggih. Kowe ndek pusaka to? Napa? Pethel. Gadah. Kene tak silihe. Pethel siji arep disile. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok yo nesu. Mung disili pethele kok ora entuk. Nggih, siap. Pethel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuhe kegila-gila. Nek ngono pethal iki ampuh tenan. Tak pujane, dipuja napa? Wis kowe meneng wae. Sampeyan gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh iki engko bingung, kleru, wah sampeyan sing kula tempuhke, kok sik to. Arep bentuke padha nek rak sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane blek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakale mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani, Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara? Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok, nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka pethel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng mriki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho, nang jerone wonten tipe, tip dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dhek ra jenggot. Ya mongko tak thukulke sedhela kowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Gareng Bagong goleki piye ayo. Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh? Heeh. Anu iya, anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan.
Get tak undang, Kang. Heeh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adiku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, Ngopo? kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk. Mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek ki ketoke nyerempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, Mburimu kuwi. Mbur, gaweamu apa? Iya, Saka apa iki? saka Petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye meng letak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku, Heeh. nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu Kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara gareng karo Bagong ya. nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko ora sah nembang, ora sah. Kowe engko ora sah bawa lunging gadung barang kae ora sah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing ya wangsulan, nek ora dijak omong garing ora sah omong. Engko nek garing curiga karo aku, Cubriya curiga. heeh cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora sah omong. Oh iya. Manut aku wah jan setan tenan. Yo ditenono suwe tak kon dadi gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambegan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kang. Yo. Padha nek iki. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki engko gawe wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora usah dadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, Nggih. kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngara Ramba. Oh iya. Ngenteni gareng karo Bagong, gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye Truk kabare Truk? Sampeyan wong sulan nuwun. Ya apik-apik wae reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangatos sing adoh. Kakang Antasena kowe mangkato kono gara-gara. Iya wisang Ndara Wisanggeni ngestoke dawuh. Ora sah basa lho, kowe basa ting penalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya ngestokake dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngono wis ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel
ngene salah ngono salah rewel ora asal nembang wegah aku ngomong terus terang terus pelip malah tampa utawa bolam barang ora ngono Petro mlayu sing adoh Petro kedadean saka petrangan nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Purnena panalingani lolo majaring ratri linenggak jangkanira kabisanananing prang brata yuta aning prang brata yuta cakina wis mendem ya ngene iki ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petro, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptaning Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Si Werkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petro. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning Bawana babar kamulyaning jati kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau nggih lah syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar Perasan dadak kok kian gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyong marang negara Ngastina pateni, Petro. Cumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonceng. Kumaluduk kontor katup. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sik gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, apa kowe ra miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Wah, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal, aja lakon dosa. Apa lakon dikroyok dereng para sanda kula. Petro edan ngajar Durna. Wen sadurunge mati ya golek pemarem Jyotasi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petro edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Nek Petro mana ngajar karo aku Petro ki iblis lanang. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan.
Ndho mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Teng lebih ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggodak semaput. Werkudara. Lah. Gandane. Semaput. Waduh, aku dibatang-batang sih. Wes aku dreke kene Werkudara kemuli. Yo. Petro, Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus Syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. nderek, kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske. Mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun mawon mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri walah jane ya mengar nderekne tanggaku panane sapa nek nganti engko konangan sapa sing arep-arepake patine Petruk malah kecilaka bareng aku mlaku suwening suwe nggonku mlaku rekane arep nyileke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo nganti tekan jabane ngrangkah. Waduh, monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi. Malah keblasuk-blasuk. Malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki. Dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling, gek aku ki tekan ngendi, desa ngendi, dusun ngendi, kelurahan ngendi, kecamatan ngendi. Kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye weh, jan. Lah malah cilaka mongko Ndara wis anggeni gawe Petruk pirang-pirang. Ngono nganti mulih nang omahku, Urantawati ora ngerti nek kuwi Petruk palsu, langsung dirangkul. Pakne. Waduh. Wah. Kok pikir aku dadi sing ora-ora ya? Ning ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane. Piye? Monggo sing teko Petruk blek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek Petruk sing palsu wisuh, Bu. Wah, cilaka iki. Kok meng kowe dhewe? Wis. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, cilaka iki wis. Wis pasrah karo pepestening kodrat wae. Waduh pukulan. Aja pukulan. Ada pukulan. Ngentraken sembah-mbah bekti kula kunjuk pukulan. Petruk wong geculku marujul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane atiku iki cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun Bu Kulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, wis pinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk.
Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan, ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petruk. Waduh. Ora nyono babar pisan uripku ki ya mulya. Ing atase nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita Nala Gareng lan adik kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya. Senengane ora lho kita malah kok ora basa karo ulun. Oh iya lali. Nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek kita bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lawan pemunden kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lawan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki, Petruk. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ana negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten ana negara Ngastina. Slametna asmaning pepundenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Iya Petruk maragake tampanana. Bang Wangaruna kadinetraning angga rapuh kanikara sageter kinidunganing kung lir wuwu sing pine panca pepetoking ayam wana Petruk kita wis ulun sebda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing Kayuwangan. Aja lali sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh pukulun. Sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang.
Gunjang gancing langit kelap-kelap waton lir kincanging risang mawe gandrung ing jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro wanter dawing wang pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaing kanugrahan ya bakal tak antepi mara seksenana dina samengko aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti bakal prapteng negara Ngastina sapa ingkang bakal gendak sikara karo Petruk aku ingkang ora nrimakake legane atiku Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa gambah unggih srokatite jagat Dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye Pamanarya wonten dawuh Bawadana wonten dawuh Ger ming arep mudhar iku dados kanggo sandhangan sing genep nganggo iket, nganggo surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana. Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kaliyan Bendara kula Ndara Werkudara nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken ikhlas karo nyawamu mboten ikhlas sebab napa nyawa ora le njaluk nyawa ora le tuku mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu sing landhep lho ladinge nek nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulungmu Panakawan Petruk Paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhama sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengko bakal kelakon penjanggaku nggonku mateni Petruk kandhung bolong-olo tanpa rupa kowe kekuwataning para Pandhawa monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan dipun simpen rumiyin raos panjenengan Petruk dipun pejahi rumiyin Rudara nggih pun Kakang melu seneng dene Siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadana sarana patine Petruk muga-muga tambah wuwih ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Blira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Gunjang gancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging saking risang mawe gandrung. Sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Ngastina mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayemi dhateng pun kantong bolong mila sigra minggah wonten ing Datulaya nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah dawah kalenggak mlajar pati senguni lumajar sedaya sami lumajar jerih pengawihipun Sang Bambang Surasekti.
Niki sinten niki? Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mestine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mangriyen Nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka pethelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Kulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Wah, jan saya rumit ceritane. Sampeyan malah dadi satriya, Petruk Nun. Kowe tak wenangake eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampean Aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok dene wani ngancam batine Petruk kanthi bolongke ngantos-antos nggih Raden. apa ya yawike. Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonane Cacarawa akeh. Ane nek aku nyolong manuk, mun nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyabala Ngastina malah cilaka. Nyolong dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Bendinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki ya. Nek ra ngombe pil kita ora bakal kelakon penjangga Ngastina ki ana Dewi Banowati, ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Gaweke wedang tak nehi potas. Ane engko mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedoke sepira? Anggere disikep rak meneng. Malah sikep saka mburi ah. Ya sapa ngerti tumbuk bejane iso nglakon. Batu-batuan nganggo blangkon, nganggo klambi. Sorjan lurek. Anggepe kaya bagus-bagus piye? Piye Petra kowe iki ngapa? Suarane wae kaya ngono. Mesti wik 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 wik. Ai. Ora iso tak bayang. Aku ki seneng bayangke tok kok. Bayangke seneng ora jama-jama. Batu-batuan ngapa Petra? Kula ajeng ngaturaken kalimat kalian panjenengan. Tobat. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki yo kula. Basa kramane utawa ukara liyane seneng tresna. Nek kowe basa kramane panjenengan. Nek ukarane diteruske, kula tresna panjenengan. Asik. Apa iki?
Jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki. Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kuwi biasane yen to lumaku, adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate njangka marang apa ingkang ndak karepake, nanging anut manut laku ning suku. Menyang endi lumaku ning suku ya kuwi ingkang tak jangka. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Mbah Tobat, Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tatanan kowe. Panas-panas jajaran bareng kaya aku nang kene iki karepmu piye? Mangke riyen sampeyan iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka manungsa kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Deng apa, Tru? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal padahal kurang ngopo-ngopo kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatanan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajate ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu ki lho. Ponokanmu mlebu nang Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kalian panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petro, kula maju kene Ponokawan. Petro, aku butuh rembugan karo kowe. Diapure kaya ngene kok. Oyak-oyak aku kowe. Kowe kok oyak-oyak aku kowe. Aduh, yono tak nembangu. Petro dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe Petro. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara, men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petro, ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur, Janaka. Prabu, iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawu gawar-ngawur ngono sapenakmu dhewe. Inggih, Koko ora keparingipun patuko paring dawuh kaya mengono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Kowe ora ngestakaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petro. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun kondur.
Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petro kurang ajar, mangke kula ngembadhe ngukum Petro. Matur nuwun Kakang Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyenyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Sulapan kaya iki. Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petro wonten dawuh. Ha iki Petro kok wagumen omongane. Nggih, sinuwan kok sinuwan. Ayo teng mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Inggih. Ngestakaken dawuh. Wis lajeng menika kaduk. Kula kok duwe anak Petro loro niku pripun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Iya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista, budine Candala Angkara. Angkara murka, budi Candala, watake nista, budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Oh, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudheg. Lho. Oh lah, koplo pil jengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora? Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Kowe ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa mengademe kok lali basa? Semar dalem.
Wayah dengkulmu mlathot lho. Kon lerene kok ngayal. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Sing jampane. Ayo. Kon rene. Petruk, dalem, Bapak. Ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Lah edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicotho kowe. Lah ki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara mengke kula setelke rekamane. Aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugalku warisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk tak cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kuwi moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggir. Ya. Lah iki sapa, Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mantuka larak ngono. Wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mantuka larak ngono. Wong ming petel kok gayane kaya iso. Petel niku arep kaya ngono uripe. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu seragam. Heeh. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesune ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi
Nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane Werkudara. Petruk ndi? Iki apa? Karepmu Tak gawa ning Astina. arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti? bakal nggonku entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Weh lah nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nanta Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iki mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu, Ngelmune apa aku tak krungu? sastra, minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Kowe aja ngengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya mayu-ayu ning bawana babar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu nrebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon. Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nek di Janaka Mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Ha kowe iki nesu kok kowe iki sing bodho kok nesu. Wah, Wis ngene ngono wae nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu-ayuning
Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ujaturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Rut. Ngeyel. Ngeyel wape ya. Sastra dasmu. Seneng tenan. Jano Wonten dawuh. dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangu. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 Yung. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara nganu lho tenan isin tenan. Wis Petro, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pundhangmu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku mundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo, ki sapu kon resiki dhewe. Iki ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Gah. Megah tenan. Gah. Sastra mulya. Wah, Petro oyak wis. Sastra mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat. Dimas Werkudara, Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Oh, Werkudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, Werkudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madange jagat gunung-gunung. Rek muji syukur ndara kula entuk wahyu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lahir lan batin ndara.